Desa Mbajulan, Kecamatan Loceret, ki wis mulai masuk Kecamatan Ngetos, desa kang paling pinggir yaiku Desa Klodan. Kingko medane luwih maneh lur, munggah mudune utamane ana apa jenenge penurunan sangat tajam lur, engko iso dipirsani dhewe. Wong-wong sing seneng mbulang mesti sangat penasaran njajal jalur iki. Cuman yo kaya wis tak omongne mau, jalure dawa banget lur, adoh paling ngolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Pertigaan Dusun Pogoh, Desa Mbajulan, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Yen ngiri arah wisata Jolotundo, Roro Kuning. Lah dina iki dulur-dulur takjak arah lurus nanggone tembus Kecamatan Ngetos, bajut Kecamatan Sawan kang ana air terjune Sedudo lur. Perjalanane lumayan adoh, terus dalane kuwi yo lumayan menantang dulur-dulur, munggah mudhun curam, menggak-menggok, malang kalah lur munggah mudune. Untunge dalane sanajano gak apik-apik banget, tapi wis aspal lur. Sebagian cor, tapi rata-rata wis aspal, sanajano gak pati halus, ning wis nyaman tumrap wong desa, luwih saka cukup lur. Sawetara isih Desa Mbajulan lur, yen pertigaan mau Dusun Pogoh ki awake dhewe bakal mlebu Dusun Curik lur, kawasan utawa pemukiman warga Hindu. Nang kene uga ana salah siji pura kang cukup gedhe. Infone cukup akeh warga Hindu ing kawasan iki, kurang luwih ya sekitar 500 orang lur, warga Hindu. Ki purane lur. Lumayan gede purane. Desa Mbajulan, Dusun Curik, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Ki munggah lur, cukup geder munggahe. Dadi yen niat mbulang rene kuwi bensin kudu full lur. Sanajana mengko nang Ngetos ya ana apa depo bensin. Terus montore kudu sehat. Matic gak apa-apa, sing penting sehat lur. Iki aku gawe Beat lur. Ki ngguweder lur munggahe. Tek dawa. Yos amarga perjalanane adoh ki aku karo cerita lur. Anane warga utawa pemukiman Hindu nek Dusun Curik mau mesti wae kan yo ngono kuwi asale saka turun temurun to lur. Ora neko ngono ora. Lah sale tapi kan ya tetep saka ngendi warga Hindu mau. Yen saka info sing tak critakake, tak gandeng-gandeng karo cerita asal usul Masjid Agung Brebek. Iku kan wektu kuwi dakwah Islam wis mulai mlebu neng pedalaman lur. Kan dimulai saka daerah Labuhan, Pantai, terus masuk pedalaman termasuk Brebek. Lah
toleransi berjalan lur. Warga Hindu, Islam hidup berdampingan termasuk pembangunan Masjid Agung Brebeg lur. Terus warga Hindu kang wektu kuwi jumlahe lumayan. Terus sebagian penduduk wis berpindah Islam. Digolekno tanah neng wilayah Loceret kuwi mau. Mbok menawa ya asal-usul masyarakat Hindu neng desa Curik kuwi asale pindahan saka Brebeg. Dulur-dulur sing ngerti sejarah monggo iso berbagi cerita. Kuwi aku mau ngira-ngira lho lur. Ya mungkin bener mungkin salah. Mergo aku mung saka literatur, terus saka cerita-cerita, terus tak simpulne ngono kuwi wau. Ki dulur-dulur sawetara iki isih desa Bajulan lur. Amba banget. Lokasine sebagian besar neng pegunungan pancenan. Mengko yen wis ana lagi tikungan lan turunan sangat tajam. Bariki lur, lagek mlebu wilayah Kecamatan Ngetos lur. Lagi batese lur, kali ki mau terus karo ana pathok cilik saka watu ki diarani Dusun Dodol. Salah siji dusun saka wilayah Desa Klodan, Kecamatan Ngetos, Kabupaten Nganjuk. Dadi awake dhewe mau setat saka Desa Bajulan, Kecamatan Loceret, ki wis mulai masuk Kecamatan Ngetos, desa kang paling pinggir yaiku Desa Klodan. Kingko medane luweh maneh lur, munggah mudune utamane ana apa jenenge penurunan sangat tajam lur. Engko iso dipirsani dhewe. Wong-wong sing seneng mbulang mesti sangat penasaran njajal jalur iki. Cuman yo kaya wis tak omongne mau, jalure dawa banget lur, adoh. Paling ora saka Bajulan mau mengko sampai Brebeg paling pinggir, sampai jembatan Kembar Kuncir maksudku. Kuwi yo perjalanan 45 menit utawa 1 jam lur, tergantung kecepatan. Tapi yen banter banget rasane ora iso lur, amarga yo kaya tak omongne mau, dalane munggah mudune curam banget. Dadi rime kudu pakem. Kaya sing tak omongne mau, montore kudu sehat lur. Ki yo turunan Tewajam lur, biyen angel 15 tahun kepungkur sadurunge dalane apik kaya ngene iki. Ki kanthi gubedhekne dadi kesempatane ki nggih ambil ancang-ancang luwih penak. Biyen mu paling 1 meter lur dalan iki, dadi angel banget. Saiki pas enggok-enggokan mudhun tajam mang digubedhekne. Terus aspale ya wis lumayan saiki dibanding 15 tahun yang lalu. Dadi aku sobo kene iki ya bolak-balik diawali awal tahun 2000-an kepungkur lur. Terus kali ngarep iki mbiyen ki apik lur. Yen banyune bening terus diadus bocah cilik-cilik ngono, watune gedhe-gedhe. Sepil diluk lur. Lah kaya ngene iki cuma mergo musim udan dadi banyune ya rada budhek lur. Kene iki uga sentra duren lur. Dadi mulai Bajulan terus Ngetos, utamane wilayah Klodan, Blongko, kuwi akeh wit duren lur. Lah terus mengko nek cedhake jembatan Kembar Desa Kuncir kuwi akeh pedagang-pedagang kang bakul duren nek pinggiratan lur.
Terus kene iki yen musim tanam pari sawahe apik lur, terase ring ijo engko tak sepilne. Cuma yo kuwi lur, perjalanane pancen rada mblenger, ditunjang jarang warung. Engko ana warung lagi nek nggone Blongko lur, dusun Blongko. Sing jelas kuwi dadi dalane adoh terus munggah mudhun sanajana kabeh wis diaspal utawa cor lur. Ning sebagian ana sing kasar, sebagian kecil wis halus lur. Tapi ki nggih mobil pun aman lur. Lagi lur, kanan jalan tak sepile diluk kaya enek persawahan terase ring apik banget lur, tak mandeg diluk ae. Ki lur, sik lagi tandur lur. Enek wong lagi tandur pari barang kae. Ki sawetara isih Desa Klodan lur, Kecamatan Ngetos, Kabupaten Nganjuk. Dadi wilayah Ngetos kuwi lah kanan jalan lur tak sepil diluk Balai Desa Klodan, Kecamatan Ngetos, Kabupaten Nganjuk. Apik lur arsiteke. Bar Desa Klodan kingko yen gak kliru awak dhewe masuk Desa Blongko lur. Dusun ya Blongko kuwi. Desa apa dusun ya? Sing jelas engko nek tikungan iki enek SDN Klodan lur. Kiri jalan. Ki dhuwur lur iki posisine ya ana sekitar 750 apa 800 meter di atas permukaan laut lur. Lah bar iki lho lur ana penurunan sangat tajam. Yen saiki mergo dalane rada alus sanajana gak gedhi wis mending lur. Biyen dalane ki angel, aspal rusak terus mudune ki menggak-menggok tur dawa lur sampai paling rendah kali. Tapi jane pemandangane jurang kanan jalan ku yo apik lur. Ngeri-ngeri sedap. Suwi lur, dadi memang pancen jeru mudune. Dadi gak iso tinggi njojlok, dadi menggak-menggok mudun. Wah iki mbiyen pas dalane si aspal rusak awal tahun 2000-an apa pertengahan lebih jan ngeri lur. Lah saiki wis lumayan dalane rada halus pisan. Dawa tenan lur iki. Penurunane tajam, makanya menggak-menggok. Iki lur jembatane lur. Biasane ngene iki batas desa utawa batas dusun lur. Kaline lur, kali khas wilayah Gunung Wilis Nganjuk. Watune gede-gede. Jane yen pomone gak rendeng lu buwening lur banyune. Ki kok ngono ya padha munggah iki ya ngweder menggak-menggok ngono lur.
Aku biasanya mbiyen gawe motor lanang lur, Mega Pro. Tapi kok tak rasa-rasake abot banget yen ana apa-apa iki nuntune pijan soro. Lah motor Matic saiki kan yo tenagane kuat-kuat ki lur. Ki kanan jalan ngono ngarep kuwi SMP Negeri 2 Ngetos lur. Ana gerbang SMP Negeri 2 Ngetos. Yen gak kliru kene iki wis masuk desa Mblongko lur, ki kantor bali desane. Lah ki dalane aspal walus lur, tapi mbuh sepanjang apa iki? Paling ora dawa. Menghibur tok iki. Neng pusat kota kecamatan Ngetos sik rada adoh lur. Yo ono lek 10 menitan perjalanan saka kene. Nando ki lek wis mulai aspal lawas rada rusak-rusak neh, tapi yo masih diterima lek ngene iki. Utamane kanggo pembulang lur. Ya, koyok sing tak omongne mau, selain jarang warung, tapi yen wis masuk wilayah Ngetos kok akeh lur warung. Neng cedake Ngetos utawa sabubare Ngetos kuwi ana Candi Ngetos lur, mengko ki wis ganti desa meneh iki. Metu saka desa Mblongko lek gak salah ya. Apa desa Sumberbendo ya lek gak kliru iki. Tulung kanca-kanca sing cedhak kene. Apa bener iki desa Sumberbendo? Bensinku mepet lur, tak isine dhisik nang gone iki. Gone Pertamini, Pertamina. Pertasop. Wis bar ngisi bensin lanjut lur iki. Adoh lur pancenan. Terus gak iso banter dadi tambah adoh. Wong ki mau perjalananku saka Mbajulane wis lebih saka 30 menitan kok lur. Sekitar setengah jam pisan perjalanan ki mau. Amarga ya ki mau dalane menggak-menggok, terus sebagian besar dalane rong pati penak kaya ngene iki. Lalu lintas pancen rodok sepi lur kene iki. Bayuh terkia ndaya-ndaya lur ngemot materialan. Ki swasanane mendung lur, tapi yo ketoke angel udane, mergo mendunge gak patek peteng ning rata. Ya muga-muga gak udan lah, sampai paling ora tutuk sampai jembatan Kembar Kuncir lur.
Lah ki enek aspal halus. Mbuh dawa apa mau sementara. Ki ketok wis masuk wilayah Ngetos lur, mendekati pusat kecamatan Ngetos. Dadi yen di urutne saka paling kidul, paling cedhak karo Kediri, wilayah kecamatan nang Nganjuk kuwi iki wis masuk Ngetos lur iki. Mbok rame-rame ki kaya kiri jalan kecamatan Ngetos sih. Dadi Pace maksudku kecamatan sing lokasine ana ereng-ereng Gunung Wilis ya. Pace, terus Loceret, terus Ngetos iki lur. Ki Koramil kecamatan Ngetos lur. Terus bariki engko nek Polsek Ngetos. Kae lur kiri jalan enek papan kuning. Oh durung deh. Rodok lor bakno. Lah yen kanan jalan iki bali Desa Ngetos lur. Padahal ya bolak-balik liwat lho ya mung arang-arang lur. Dadi ya gak patek titen lagi lur. Dadi posisine oleh lore pusat kota kecamatan Ngetos lur. Candi Ngetos. Dadi nek nggone sekitare candi ki ana masjid karo pondok lur. Dadi ngarepe candi mburine masjid karo pondok. Ya niki dalane wis datar lur, gak ana munggah mudhun maneh, ki wis masuk dataran rendah. Dadi sing tertinggi mau ya Klodan Blongko iku ana yen 700 meter di atas permukaan laut. Oke lur, Polseke kuning kilo kiri jalan. Jane aku yo apa kuwi akhir-akhir tahun 2025 ki beberapa kali lur liwat iki yo cuman jarang tak vlog sampai utuh kaya ngene iki mergone pancen butuh memori rada gedhe. Dadi lek gak tak persiapkan mesti nang tengah dalan kentekan memori ngono lho. Mergo pancen adoh kuwi mang terus butuh waktu suwi. Ya iki wis tak siapne tenan. Berbagi karo dulur-dulur kaya ngene iki mau lur, perjalanan saka Desa Bajulan setate saka pertigaan Dusun Pogo Desa Bajulan Kecamatan Loceret Kabupaten Nganjuk via Kecamatan Ngetos iki mengko tembuse iso neng Kecamatan Brebek utawa Kecamatan Sawahan. Yen nang kene kawasan wisatane ya muk Candi Ngetos mau lur. Lah mengko yen pengen bener-bener wisata iso nang gone air terjun Sedudo. Utawa yen seneng wisata religi nang gone Masjid Agung Brebek. Ki wis meh teko Kuncir lur iki. Sing tak omongne enek jembatan kembar.
Ki pertigaan cilik ki yen nganan SMP 1 ngetos lur. SMP 2 ngetos kan nang dhuwur mau. Ki emang SMP 1. Ki Desa Kuncir lur. Kecamatan Ngetos, Kabupaten Nganjuk. Hampir 1 jam lur tak cek perjalanannya ki mau. Ya pancen alon-alon ora iso banter lur mau waktu neng gunung-gunung dhuwur mau. Ya nenggone ngarep kan kanan jalan ana warung-warung ki sate, gulai, dendeng ragi lengkap lur. Semua bukan favorit saya, dadi gak mampir lur. Yen lurus iku iso munggah meneh nenggone desa Kepel lur. Ki sing tak omone jembatan kembar ya jane ora padha, cete sing kembar. Malang Megung ki jembatan terus rada adoh ku ya jembatan lur. Terus nek kene iki enek kali apik lur gedhe. Engko mandeg nek ngarep kono lho lur. Lah iki yen pas ngene iki banyune resik terus debite rada gedhe ngono apik banget lur. Kaya grojokan bersap ngono lho lur. Lah iki lho kali neng wilayah Desa Kuncir lur. Ki yen mudhun kuwi arah Kecamatan Brebeg lur. Yen munggah ku ya ana Desa Cepaka isih masuk Brebeg, mengko yen munggah terus ngono masuk Sawan terus air terjun Sedudo. Sawetara sakmene dhisik lur wassalam.